Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak romansa ingkang kapethik saking Minggon Jayabaya anggitanipun Al Aris Purnomo kanthi ira-iraan Cicak Cacah Songo. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Aku tangi gragapan nalika krungu ana swara kenthongan dituthuk kaya titir. Ana apa iki? Kok esuk-esuk wis ana kenthongan titir? Aku banjur tangi gregah mbuka cendela. Nanging aku kaget awit aku kaya-kaya ora ana ing donyaku. Kahanan njaba kok beda banget karo padatan. Omahku isih padha wujude nanging njaba kok beda banget. Aku ora duwe wektu mikir kuwi. Aku banjur melayu ngener asale swara kenthongan kuwi. Sadalan-dalan aku gumun kahanan desaku kok beda banget. Sak temene aku iki ana ngendi iki? Halah, mbuh. Sing penting aku ge enggal tekan papan kenthongan sing dititir mau. Tangga teparu uga wis padha melu ngluru swara kenthongan kuwi mau. Yu medok tanggoku sing omahe cedhak kali uga melu mlayu. Malah kepara cincing-cincing jarike nganti dhuwur, mbok menawa wae playune ben luwih rikat. Pranyata asale swara kenthongan iku mau saka prapatan tengah desa. Ing kono wis ana wong papat padha nganggo sandangan brigas-brigas genah yen kuwi para pangembat praja. Aku dadi kelingan nalika main ketoprak mbiyen, anggere ana bab sing wigati mesti banjur ana pangembat praja sing nabuh bendi ana ing prapatan. Perlune ngundang warga saperlu nampa wara-wara. Dina iki kok iya isih kedadian kaya mangkono iku. Prapatan ngerti-ngerti banjur wis kaya dikebaki wong. Prasasat wong sak desaku wis padha tumplek-blek kabeh ana prapatan kono. Mesti wae padha kepengin ngerti sak temene ana apa. Dene esuk-esuk kok wis ana kenthongan titir. Pranyata wosing gati para pangembat mau mbiwarakake bab sayembara sing digelar dening negara. Jangkepe mangkene, sapa sing bisa nggawa kewan cecak cacah songo kanthi urip lan ora putung buntute, utawa sapa sing bisa nggawa kewan cecak cacah songo urip lan wutuh, bakal diangkat utawa diwisuda utawa didadekake pangembating praja alias pegawe negeri. Sapa wae bisa melu, gedhe cilik tuwa enom, senadyan wong tuwa sing wis tikluk-tikluk upama bisa mupu sayembara utawa melu sayembara, iya bakal diangkat dadi pangembating praja. Wektune amung 15 dina. Swasana dadi umyek. Ana maneka tanggapan saka warga sing mlumpuk ana kono. Ana sing gresah aneh, ana sing gumuyu lakak-lakak, ana sing mung meneng wae, ana sing banjur jejogetan seneng banget mbok menawa rumangsa bisa mupu sayembara kuwi mau. Warga banjur padha bubar, padha bali menyang omahe dhewe-dhewe. Tekan ngomah wong-wong mau banjur padha ngopyak omahe dhewe-dhewe goleki kewan cilik sing jeneng cicak kuwi mau. Kedadian banjur dadi katon aneh-aneh awit para kawula sak negara sing pancen akeh sing durung padha duwe gawean iku, akeh-akehe banjur mung padha golek cecak-cecak
kanggo nyoba mupu sayembara supaya bisa ditampa dadi pegawai negeri, supaya yen wis tuwa besok bisa nampa pensiun. Aku uga ora keri, bareng tekan ngomah aku ya banjur ngopyak-opyak omahku goleki sang cecak. Lah kae ana ing dhuwur rak buku, aku weruh cecak siji banjur alon-alon wiwit dak indik arep dak cekel, nanging katone cecak kuwi ngerti mula banjur melayu gendrit menyang plafon omah. Ora sronto cecak mau dak balang nganggo srandal, luput alias ora kena. Srandal tiba malah nibani asbak ing meja, asbak pecah. Walah, durung entuk cecak malah wis korban asbak. Beda maneh karo Kang Bilulu, dheweke anggone ngoyak-oyak cecak nganti tekan dhuwur plafon omahe. Awit pancen wis suwe dheweke kepengin dadi pangembating praja, kepengin dadi pegawai negeri sing saben sasi entuk bayar saka negara. Nanging apes awake Kang Bilulu kuwi lemu lan gedhe. Lah nalika ngoyak-oyak cecak tekan plafon, glagare plafon omahe ora kuat, sak temah tugel. Wis genah to yen Kang Bilulu banjur tiba gelangsaran, sikile kesleo. Sabubare kedadian kuwi dheweke wis ora bisa ngoyak-oyak cecak maneh. Dene Mbak Indah beda maneh carane anggone golek cecak. Kenya ayu kinyis-kinyis kuwi mbok menawa pancen ya disenengi dening cecak. Jarine dheweke wis entuk cecak cacah 7, awit cecake ora mlayu nalika dicekel dening Mbak Indah. Mbok menawa cecake pasrah wae, kepara malah padha rumangsa seneng nalika dicekel dening wong ayu. Cecak-cecak iku banjur diwadahi toples lan ditutup kanthi diwenehi bolongan angin. Mbak Indah katon marem nyawang cecak-cecak kuwi, kari kurang golek cecak cacah loro. Impene saksuwene iki bakal kelakon, ya kuwi dadi pangembating praja, dadi pegawai negeri sing tansah diimpi-impi wong sak pirang-pirang dening wong-wong sing isih padha dadi pengangguran. Nanging sing jenenge kanyatan iku kadangkala beda karo rantaman. Lah piye dina candhake bareng Mbak Indah iku nalika cecak cacah 7 sing wis diwadahi toples kuwi, saknalika Mbak Indah banjur semrepet meh wae semaput. Awit cecak-cecak cacah 7 kuwi kabeh buntute wis padha tugel. Tugelane buntut malah katon isih padha kruget-kruget, padha obah dhewe mrana mrene ngalor ngidul. Mbok menawa durung suwe anggone padha tugel karepe dhewe, Mbak Indah mung kari bisa nyawang cecak 7 sing wis padha tanpa buntut kanthi mripat kebak eluh. Wis ora sida dadi pegawai negeri. Wis 5 dina sakwise sayembara dibiwarakake ana owah-owahan ing desaku. Crita sing sumebar mung perkara cecak lan cecak. Akeh kedadian sing guyokake lan uga ana kedadian sing renyuhake jalaran anggone padha golek cecak kuwi mau. Akeh cecak sing wis padha dadi korban awit angel banget dicekel urip. Sakliyane kuwi upama bisa kecekel urip, agak-agahe banjur buntute si cecak tugel. Ya ora aneh, awit kuwi salah sijine cara kanggo bela awak saka regemane mungsuh. Lan cilaka kanggone si cecak, amarga anyel cecak sing wis kecekel nanging banjur tugel buntute kuwi banjur dipites dipateni. Sing saiki uga dadi pocapan, yaiku dene akeh sing banjur padha sambat-sambat merga nyamuk-nyamuk sing uga dadi tambah akeh. Yen kuwi ya wis genah awit cecak-cecake wis suda cacahe. Cecak kuwi lah sing dadi tukang mangani nyamuk. Lah yen cacahe cecak suda mesti wae nyamuk-nyamuke ya banjur dadi tambah akeh.
Aku dhewe uga kentekan cara anggonku arep nyekel cecak. Nganti sawijining wengi aku kaya wong edan omong dhewe ora karuan. Kabeh cecak-cecak sing padha ana ing omahku, kowe kuwi wis padha urip ana kene suwe lan ora dak jaluki bayaran babar pisan. Apa kowe ora ngerti yen jaman saiki manggon ana ngendi wae kuwi kudu bayar? Mulane saiki dak jaluk piwalesmu marang kabeh kabecikanku. Kowe kabeh metuwa terus dak cekel lan dak jaluk buntutmu aja kok tugel awit kowe arep dak nggo syarat mupu sayembara supaya aku bisa dadi pangembating praja. Panggresahku alon banget, prasasat wis kentekan pangarep-arep. Nanging dadak ana kedadian banget gawe cingakku. Dumadakan wae cecak-cecak padha nglumpuk ngener ing mejaku. Akeh banget, kamangka aku mung butuh cecak cacah songo. Aku isih bingung, cecak-cecak kuwi kaya pasrah bongkokan marang aku. Kabeh mripat cecak melulu nyawang aku. Aku dadi merinding, nanging banjur dak jupuk cecak cacah songo banjur tak wadahi toples. Liyane banjur padha lunga maneh. Atiku lega, nanging uga ana rasa aneh sing sumlempit ing dadaku. Embuh. Nalika wektu mupu sayembara wis entek, aku kanthi gagah melangkah menyang bangsal praja saperlu mupu sayembara. Pranyata saka desaku amung aku sing bisa nggawa cecak cacah songo urip-uripan tanpa tugel buntute. Nalika tekan bangsal praja wis akeh wong sing katone uga bisa mupu sayembara, ya kuwi kanthi nggawa cecak cacah songo urip tanpa tugel buntute. Wong-wong sing bisa nggawa syarat kuwi padha antri klebu aku, urut diceluk siji-siji mlebu menyang bangsal. Ana sing mesam-mesem sakwise metu saka bangsal, ana uga sing banjur bengok-bengok mlayu metu karo gidru-gidru. Ana maneh sing nangis sesenggrukan banjur ngluntru lunga, nanging akeh-akeh katon mesam-mesem kalegan. Aku dadi penasaran lan goreh sak temene ana apa. Aku njenggirat nalika tekan giliranku. Aku mlebu bangsal. Ing kono wis ana wong 8 sing ngadeg, kabeh para pangembating praja. Aku dikongkon njejer cecak cacah songo ana dhuwur meja. Salah sijine pangembat praja banjur menehi aku pentung supaya mateni cecak cacah songo kuwi. Aku grab-gaban, weleh wae aku ora tega mateni cecak-cecak kuwi. Nanging ana maneh sing gawe aku luwih bingung, awit cecak sing kiwa dhewe ngerti-ngerti bareng tak sawang wujude kaya ngento aksara A. Cecak sing nomor 2 ngento aksara T, cecak teruse ngento aksara I lan sakteruse. Lan aksara-aksara sing diento dene cecak-cecak mau digathukake banjur dadi tembung ati nurani. Edan, apa aku kudu mateni ati nurani? Ora gantalan wektu aku banjur nglumpukake cecak-cecak kuwi mau maneh cacahe 9, banjur tak gawa metu tanpa noleh maneh. Cutel.